Assalamualaikum bolo. Wis. Koncone adoh-adoh do teko e. Burung dimanggake. Sing siji ning lor kae. Bolo ada pergerakan. Nek bengi ya sogo, Bro. Mau bengi munggah sogo. Siji karo palung meh sekilo. Alah mak isak tekan jam 09.00. Lumayan. Kono sik piye? Ayo pirang-pirang dina wingi yo pedhot-pedhot. Ayo ngono kuwi. Ning mau bar dicadhar. Dandani